nang pasulan utamaniko Bintang Surya Kusumaya Sumawu Remban sangat remban Begawan Wiyasa kawula wonten timbalan ing Adawu sinuwun amiji mateng kula Remban sing mestine kaya ngapa bungae atiku sakwise pulun aku punang Jabang bayi putra swargi Abhimanyu ingkang wis linairake dening putraku Sintari miyos kakung mbok menawa besok dirasane mirip kaya swargi bapakne si Abhimanyu mungkin maneh wiwit lair bro saka nggo garba mongko dina iki wis kok ora meneng nangis dilo-dilo rewel dilo-dilo nangis Remban iki bakal ana lakon apa mbok jiwa sangat dipenemban paring dalu ing mongko para Pandhawa ya wis nindakake darmane unggul yudane nyirnakake angkara murka nadyan to iki kadang pribadi para Prawa Remban coba paringa dawuh sesulan lawan wayahmu para Pandhawa lan muga-muga punang Jabang bayi iki le nangis supaya meneng aja nganti kebatut-batut rewel lan keparenga sangat dipenaring ketenger tak rasa ora ana sing luwih weneng paring ketenger marang punang Jabang bayi kejaba mung Penemban Begawan Wiyasa sinuwun ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pindhan menawi kula dipun keparengaken matur menawi wonten punang Jabang bayi lair namung tansah rewel menika tartamtu badhe wonten bab-bab ingkang wigatos ngono Penemban inggih jinten lah kesambetan kelawan kula kaparingan pangwaos jaripun menika sanes pangwaos kula reh ning kula kadhawuhan kelawan paduka Sang Prabu kula namung dherek liripun para Pandhawa inggih sampun narimah menawi to kula ingkang paring tenger sing baku Janaka priye kula nyemanggaken kepareng paduka Kanjeng Hyang utari kepriye kula muni nggih Remban kula muni derek kepareng paduka sangat Remban sinuwun ing pirata kados pundi Remban sak wutuhe dina iki tak pasrahake kawon paduka sangat Remban para Pandhawa kabeh lha yen to pancen wis nitaya kelawan pun kaki pinitaya kinen paring ketenger mareng punang Jabang bayi kang katemben lair muga-muga sen jagat saiki-saiki Jawata Sukalaya wayahku kang katemben lair iki putra si Abhimanyu tak paringi ketenger Raden Parikesit ya Raden Dipayana yo Remban iki wayahku kang katemben lair pinaringan tetenger Parikesit ya Dipayana kawula mekaten
Kanjeng Sinuwun. Yo, Mbak. Lah banjur iki kok ora meneng-meneng ngeri nangis. Isih rewel bae kok. Rasaku ana babak sing wigati sing ngribeti. Mbok iyo. Iki sapa sing paring kekudangan lan apa darbe nadar ora keteng seklimah. Kaki Kresna kepiye? Kawulun menawi kula ya raos kula mboten gadhahi wewenang menawi kula kantos darbe kekudangan. Menapa malih kula Kanjeng Hyang menika ingkang darbe wewenang menika kajawi namung Yayi Prabu Puntadewa. Raos kula kok mekaten. Piye Werkudara? Ya aku mau manut. Puntadewa wonten timbalan iki ngadhep Kanjeng ya. Mbok coba to nggih. Ngrewang-rewang ngono ngenteng-entengi sesangganipun kaki supaya putumu iki meneng kepriye coba reka dayamu. Inggih Kanjeng ya menawi kula kadhawuhan suka pamanggih menawi dipun peparengaken kula namung anggadhayaken ingkang kula kudang nggih namung punang jabang bayi putu kula pun parikesit putuku nggih bocah bagus parikesit dipoyono kowe menengo ya nggih anggonmu muwun bocah bagus kowe menengo nggonmu nangis yen to dina iki kowe gelem meneng anggonmu muwun besok diwasamu kowe bakal tak jumenengake Narendrana Praja Ngastina ceklakep padha karo piye Utari? Medal anak kula pun parikesit anggenipun muwun. Penemban wonten dawuh Sinuwun. Tak gathukke kawan lakon rikala semana kok ya ana sambung ngrapeti. Iki kadhepun. Rikalane Dawata nurunake kanugrahan tumurunipun punang wahyu cakraning rat. Tak kira kabeh wis padha eling. Uga kawetu pangandikane Putu Prabu Puntadewa. Mula kang saka kuwi nggih Kaki Kresna. Kepriye monggo saka panemunira? Inggih, menika langkung marahi iki kados-kados sampun ter pangandikanipun Yayi Samyaji menika persasat menika sabdaning Jawata rinangkung lantaran kawan Yayi Prabu ing Amarta. Sinuwun. Nah, sak sampunipun mekaten dinten menika kula badhe prasaja menggah dumadosing perang ageng Baratayuda Jaya Binangun perangipun trah satwarga menika. Ya piye Kembar? Kepiye? Ngaten. Estunipun Baratayuda Jaya Binangun menika rikala semanten ingkang damel menika kula. Kok malah sangat dipenemban sing ngripta inggih ingkang ngripta Citapsara menika kula. Lah dasarmu apa? Kula kengetan rikalanipun Kanjeng Ibu madosaken kamukten kaliyan kula jamanipun Kanjeng Ibu Dewi Durgandini badhe kawengku dening Narendra Ngastina Prabu Sentanu. Purun kawengku garwa dening Prabu Sentanu nanging winjang tembihipun ingkang jumeneng Narendra nglajengaken wonten negari Ngastina kedah anak kula. Mongko nyatanipun iki dipun gegadhang kaliyan Kanjeng Ibu Durgandini menika kula. Ngantos Kakang Resi Gawan Bisma kemawon inggih nglilakaken sugengipun minangka wadal. Nanging Sinuwun raos kula mboten sekecok. Jalaran saking menapa? Sak sampunipun
Sang Prabu Sentanu menika sedo kula ingkang kajibah jumeneng Narendra ten negari Ngastina. Raos kula inggih boten sekeca kula boten srek jalaran kula jumeneng Narendra ning negari Ngastina menika kula boten yasa. Kula boten babat lan kula boten mangut. Wilanipun sak sampunipun kula jumeneng Narendra kula sampun peputra Kresnastra Pandhu sakadangipun anak kula tiga ingkang kula puri jumeneng Narendra pun Pandhu kula lengser keprabon. Kula minggah pertapan Saptawarga kula ngripta jitab sora dumados sing perang kadang. Rikala semanten sineksen dening Jawata Sungalaya sampunipun anggen kula ngripta Weda jitab sora kelampan kinantenan inggih menika pepakem Bhagawat Gita ingkang kasta dening Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Biasa kakekku piye ngger Werkudara yen pancen ngono wis minyak lan nyures karo putumu. Duwe tanmu mengkono nggih. Werkudara, ora kok jenengipun kaki bakal kepengin nyures marang tedhak pun nanging iki minangka pralampita. Pralampita sedumuh bathuk senyari bumi. Bakal dumadine lakon negara Ngastina. Mencenging taler negara Ngastina kuwi rikala semana saka panjenengane Sang Darata. Darata kuwi sapa? Darata kuwi ya tedhak turune Hyangmu Begawan Bisma nganti sak pendhuwur. Dadi janjane mono Pandhawa Kurawa padha dutan negara Ngastina kuwi padha-padha ora duweni hak. Mula pun kaki daya-daya munggah marang pertapan Saptawarga lengser keprabon. Pangrasaku rikala semana banjur kaiden dening dewa dumadining perang kadang malih. Mila Sang Prabu dinten menika menapa ingkang kula idam-idamaken sampun kelampan liripun. Dinten menika kula kantun ngentosi timbalane Gusti ingkang akarya jagat. Sampun paripurna ayantu wonten ing Madyapada. Ing mangke kula namung nyuwun pangestunipun Kanjeng Sinuwun Prabu Maswapati lan pandhungane putu-putuku Pandhawa kabeh. Aja kaget kalamun kaki dina iki wis tinimbalan marak ana ngersane Gusti kang akarya jagat mengko padha pidhangetna ngakoso ana swaraning kreta sarta pambekering turangga iku kena sinebut kreta kencana. Saka kayangan Suralaya iki bakal amethuk pujiringipun kaki marang Loka Baka nggih para Pandhawa. Permanem datanara kang samya nyabawa. Dupi midhanget pangandikan Sang Begawan Yasa kalamun kowe mangke. Sang Begawan muksa wangsul mring Loka Baka. Wonten kreta ingkang mawa cahya saking Dirgantara. Swara krincing pambekering turangga. Ing mriku rata kencana ingkang minangka titiyanira Begawan abiyasa minggah ing Loka Baka.
panyuwun kula sambetan kawan dawuh pangandikanipun Kanjeng Hyang Remban Begawan abiyasa ingkang sampun minggah ing loka baka padatan menawi wonten bayi lair kadosta ingkang wayahipun parikesit ingkang rikala semanten ngantos gangsal dinten sepeken naminipun mendel anggenipun nuwun menika tatamtu badhe wonten bab-bab ingkang wigatos. Oh mengkono inggih. Kula semanggaaken pangreksanipun pun ing jabang bayi Yayi Werkudara, Yayi Arjuna kawula kabeh para putra nom-noman kinen padha rumeksa katentreman wektu bengi iki. Mengkono. Iya. Kabeh kon padha ngungon, aja nganti ana kang padha nindra. Ya paesake dawuhmu.